Iki kudune piye? Ya kudune kiprah kaya kancamu nopo. Kiprah piye? Ya ngono kuwi mau perangan. Heeh. Kepulauan kono. Mikir. Spesial gone Pak Suyono kene iki. Sopo? Suyono. Heeh. Kuwi aja kok senengane ani kok. Kuwi bengi karo iki dilalane. Kok ono mae? Nyapa? Tangane tas muluk omo. Kuwi mah ben itu ngobrol kompet. Berfoto aku dulu. Itu biasa rasanya Tuhan rasanya apa lembes. Ayo tak kiprah. Wis Ayo. Kebayake anyar. Biru. kemana gawe kuwi tas. Kebayake biru. Roke ireng. Sepatune putih. Kaya apa? Malah koyo madu mongso. Bocah, untuk